saudaraku Kang Soimin wilujeng sonten Kang Masku. Nes wicarane membayu ayu ning praja. Punika grup Langen PKC Tugurejo. Swantara kemari pa wajinawi karatura raja dokol kakinandur tari jagung lambet terang kacang telepon anggar boyong kandang kebes lambayong katon ijo royo-royo dasar banyune tansah ajak lumintu eline sanyatane tiga rendah Oh, banyune cukup kok ngelapi sawah Toto Gede Sumbare. sregep tandang gawe anggarap sawahe nura suwe bakal kudu asile bumi nyata ora kabeh. Tejak tirta anujana tarawana pancen nyata bumi kita ing sanuswantara kemari pak wajinawi karatura raja tukul kang dinandur mari segung lambak terong kacang telepon anggram puyung kandang kebes lambayung katon ijo royo-royo dasar banyune tansah ajak lumintu eline ya nyatane tiga rendah banyune cukup kok ngelapi sawah Nyoto Gede Sumbare. janji sregep tandang gawe anggarap sawahe nura suwe bakal kudu asile bumi nyata ora kabeh dasar banyune
suwe nek gondo asile bumi nyotong ora kabeh. Ayo nduk. Iya, Mak. Ayo no eas ea. Ayi, Sam Narwaj. Oh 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 oh. Yuk sos. Oh ah ha e. Lo. Yup. Mripate nglirik esemu jiwat agawe bingung tansaya ora kuat sumampir selendang kuning ing pundhake mimbui pantes luwes torayune dasar prasaja esem anggoda mikat ati yen to anggeget ladi pranyata putri ayu Ponorogo agawe aku ke taman asmara kelingan nalikane dek semono liwat kuda trenggelek Ponorogo katamu kenalan marang sliramu pranyata tuwuh tresno ing rasaku